mamak ta. Iki lho mamak iki lho. Kuwi lho mamak. Sedot ket mau ya ora sudu banyune iki. Kudune iki jenenge ketan kira. Dibuane ngetan bener Pak Haji ke. Balik meneh iso banyak dolongane kok gak iso. Ah iya. Ini motornya wadah gak iso ditukok itu. Iya, nak aku coba. Lah singlete wis item iki. Kenge tone digi kan.